kagung saking Bapak Noto. Asuh enggal-enggal tujuh sasana pangandaran. Alon-alon kelakon grebet waton selamat dia waton kecanda adi coro tumplek konjen enggal kawiwitan Raton Doyekti menawito punden kaulo bobo nyoto saribet ibu sampun paripurno anggenipun mentasaken ingkang putra sedayanipun saged bangun bale somah mugiyo sedaya tansah pinaringan adem ayem tentrem bahagia mulya donya dumugi jelasan. Cucuk lampahipun semoga panjenenganipun Kang Mas Meyot. Thank you.
pamit malih. Mubeng Pak nggih, pinarak nggih. Mlayat aja mela-mela ora tunggale. Eno wontuk, Mas. Engko tok bagian nek wis bar campur sarine. Semoga papan panggenan wedal kalataraken dumateng panjenenganipun Bapak Mudin, semoga nggenipun ngabulaken kajatipun nikah menggugati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya, dhumateng para bapak lan para sedaya ingkang sampun dipun kecap wonten ing mriki. Ing mriki kawula kapringe karaken utawi nindakaken punapa ing dados kajatipun Bapak Nyoto dening dalu punika Bapak Nyoto rukun ingkang kenging kagungan hajat ingkang hajat menika niat pindah dipunati sedekah karena Allah muridipun Allah taala ugi kurma dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususipun para keluarganipun nggih punika para garwa saha putranipun sedaya lan parih kurma dhateng para sahabatipun sedaya khususipun sahabat kawan ingkang kinasian nggih punika Sayyidina Abu Bakar Umar Utsman Ali saha sak keluarganipun ugi malih kurma dhateng Bapak Nabi Adam Hawa saha kanthateng para wali sedaya khususipun Sultan Agung Syekh Abdul Qadir Jalai lan malih hormat dateng Wali Songo ingkang sami khususipun Sunan Kalijaga lan malih hormat dateng cekal bakal dusun Darmiki ingkang babad dusun Maliki pramila sedaya piyantun ingkang saben kebak rahmat keselamatan kalawajaga tasih rahmat taufik sedaya hidayahipun dumateng Bapak Nyoto sak keluarga khususipun umi menjang kita sedaya ingkang dipun antar wonten ing sedaya lan malih Bapak Nyoto hormat dateng alhamdulillah ingkang jugi dusun Samrijo mriki ugi ingkang jagi balik riyad pun penting jawi khususipun ingkang jagi badai pun Pak Nyoto sak keluarga inggih menika malaikat Abdul Rahmi pramila menkerkan kula wau dipun hormat mugi Gusti Allah tansah paring sehat wal afiat jasmani dhateng Pak Nyoto sak keluarga khususipun umumnya dhateng kita sedaya ingkang atur wonten kekacat ing mriki sedaya mugi kanthi sehat wal afiat wonten nyoto saged nindakaken sedaya perintahipun Allah taala nepi kawisaning Gusti Allah kanthi istiqomah ing akhiripun Bapak Nyoto sak keluarga gesang kanthi istiqomah benjangipun husnul khotimah dene hajat ingkang khusus ing dalu pening ngurmati nggih menika tumlek konjen anggenipun napa gadah hajat nggih menika anikahaken putra putrinipun nggih Mbak Melia kalih Mas Galih menika kadatipun jawi menika terakhir menika dipun mugiyo kanthi sedhako menika andadosaken sedaya tulak ing balak niru bidhasul penyakit sehingga Pak Nyoto sak keluarga khususipun anggen kalih pinaringan selamat rahayu wilujeng selamat fitdini wat dunia wal akhirah ing akhiripun temanten kalih saged gesang kanthi istiqomah benjangipun husnul khotimah inggih menika keluarga ingkang sae keluarga ingkang langgeng kados keluaripun Nabi Adam Hawa dawa kurbanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih Siti Khadijah Al-Kubra ugi keluarganipun Sayyidina Ali saha Fatimah Asy-Syairah menika keluarga ingkang langgeng fit dini wat dunia wal akhirah amin Allahumma amin sari sampun sah kajatipun sampun yang korakan kajatipun monggo kita sareng-sareng gedungo mugiyo kanti dungo kita yang dados saken punapa ingkang dados kajatipun Bapak Nyoto sak keluarga terus dipun kabulaken dening Gusti Allah taala ugi pikantuk ridhanipun Allah taala pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikantuk barikun para anbiya wal mursalin wal aulia wasyuhada wassolihin wal ulama wa jamil malaikatil muqarrabin ugi pikantuk barikun para masyayikh khususipun barokahipun para bapak lan ibu ingkang dipun atur kedah yang mulya ila hadratil Muhammad sallallahu wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa alihi ajmain sayyulillah lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa khusan anak teman dan kalih mugi atas pengang sakinah mawadah warahmah pikantuk ridho sang Allah taala amin Allahumma lahumul fatihah a'udzu minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Al-Gawidin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Surat al-Mustaqim Surat al-Lazina Anamda alaihim Har ma'udubi alaihim Walabdallin Amin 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 Ya Rabbil Alamin
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu ta'ala anhu ajma'in walhamdulillahirabbil alamin hamdaka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wa 'azimil sulthanik. Allahumma salli salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa daqlana biha min jamil hajat wa dudhina biha min jamil sayiat wa darfa'una inda ala darajat wa dhuqna hayati wa hayati wa ba'dal mamat. Allahumma taqabbal hajatan bapaknya tuh hajatan makbula ya Allah. Allahumma taqabbal sholatan bapaknya tuh sholatan makbula ya Allahumma ji'alna ya Allah bapaknya tuh selaku keluarga min ahli imi wal khair ali ibadihi alil muttaqin ali salamah fid dunya ila akhirah. Allahumma ji'alhum ya Allahumma ji'al ya Allah Mas Mbak Melisa Mbak Mas Galih keluarga keluarga ingkang sakinah mawadah waromah pikantuk ridho Allah taala. Allahumma taqaddu ana ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi man arad. Hasbunallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim wa huwa rabbul hasin wa huwa rabbul hasin. Rabbana sabaqna bil iman wa la taj'alna ghillal lil rabbana innaka raufur rahim. Rabbana wa azwajna wa dhurriyyatina qurrata a'yun muttaqina imama ya Allah. Allahumma tu'ana ya Allah. Allahumma ya Allah. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allah minta keselamatan fitin wa afiatan suwatan fil aimi wa badukan tinggi wa qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawilana fi sakratil maut wa najatan min al hisab ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumul Fatiha. A'udhu wa shaytanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal Shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki mengke betos tunggal-tunggal nggih. Daringane tunggal-tunggal, pancine tunggal-tunggal, rantange tunggal-tunggal. Lah iwake mengke kula mboten napa-napa. Lah kok genah kowe? Lah iwake mok siji maksud ya niku nggih didem. Oh nggih mboten napa-napa menawi didem. Nah nek suwi-wi ngoten saged didem kalih, sempol saged kalih, tapi nek ndas wah senenganku ketingale. Mas nek kowe iki ora bagian ndas. Lah apa? Blutru ae lho kowe. Wis ra apa-apa tiba ngguri rezeki keri biasane akeh. Iya. Nggih, pun dipun tampi. Nggih. Kagem sangwang genipun balai somah mugiyo mimbui doyo kegiatan adem ayem soho tentrem satemah cukup sandang pangan tuin papan sedoyo ingkang putra putrinipun bapa nyoto saribet ibu nyumi. Amin. Alhamdulillah. Nah niku bu lah setunggale aneh senti bondas aneh tiba buntut iki. Akal ternyata tiba kulit tok mas. Enak keceran payah nih mau gue. Ya aja, masuk keceran kayak payah lu. Cih. Bagiannya wong tua Mas Melilot, Tribun. Bapak Nyoto Sarimbit Ibu Nyumi sampun mentas anggenipun gesang wonten ing alam Padang menika sampun ngentasaken ingkang putra sedayanipun pun gedhekne pun minterke satemah sampun mola kramake utawa ngrabekne pun kari senenge momong putu-putune mugi mimbu daya ayem tentrem bahagia mulya kanthi teguh rayu slamet sedayanipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih monggo dipun iringi kalian Lorenza jumenengipun Yo keluarga Bapak Nyoto Sarimbit Ibu Nyumi mlampah kanthi alon-alon beto menapa ingkang dados sesulihipun Bapak Nyoto Sarimbit Ibu Nyumi mugi berkahi tumrap keluarganipun temanten sekalian semoga Allah.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
alhamdulillah wa syukurillah adicara